Mas, Dek, Mas, non, aku kok ngalor ya? aku tak ngetan. Yo. Mangan durung? Wis balados ta ya. Sik durung kok. Urung. Urung. Goyang ya. Lemer sani tenanan. Mas Kang Mas namine sinten? Saiki tintene setu. Mas Kang Mas ki saten pundi? Kula niki namine sinten. Aduh sampeyan pripun? Saiki pun boten ngalor. Napa kok wangsul ngitung? Kula niki namine sinten. Laku-laku rono ya Mbak Caca. Tampanono. Mboten nutut. Rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tinggal undi. Ora mungkin mripatku jamur. Memang aku ganteng tiada tandingan. Hey, ha. Kaos panglipur katur Bapak Ibu sedaya. Ayo. Say. Sika. Saiki pun boten ngalor. Kula niki namine sinten. Saiki pun boten ngalor. Kula niki namine sinten. Surabaya.